Bau. Sambirejo Desa Langon. Sambirejo ya. Ayo ndak ini ya, ndak ini dulu pewatus ya, Pak. Ini jenang Garut. Jenang Garut teh wayu. Ini jenang Garut iki. Mbak, tak video Mbak ya. Oh, niki sama pecel apa mboten? Lah ini konten tulisannya nih kok. Itu loh. Itu Pak Nur. Ojo benake. Warung malam street food, kepingin street food tradisional, pengen tahu jual apa saja. Dibungkus, Mbak. Kali. Jangannya apa, Mbak? Kates. Oh, gitu. Kates ada lodo. Oh, iya. Ampoke kelarisan. Entek ampoke. Oh, kanton punten. Ayo ndak ini ya, ndak ini dulu pewatus ya, Pak. Sampeyan patang puluh ewu dilarang ya wis sepuluh ya. Kilo ya. Oh niki. Sekilo piye to setengah. Aku salah udah tak kene rong. Napa mau to niki ini ampok, sumpil, jenang Garut. Dan Yo, jenang Garut iki. bisa. Iya, jenang Garut kali. Iya, terus gorengan. Tapi kelas kunan. Tapi gorengannya ono. Oh, nek gorengane ono. Oh. Lah gorengan kan kayak wajan ngono ku nggih. Nggih. Gorengan itu wajan. Lah nggih. Iki jenang Garut. Jenang Garut teh wayu. Iki jenang Garut iki. Mbak, tak video Mbak ya. Oh, niki sama pecel apa mboten? Sumpire sama pecel apa mboten? Oh, Mbak. Nggih, biasa bae. Nggih. Maksudnya pirang-pirang aku kupas ya enteng. Dah kutak pirang sugih tak ngono. Nek enjing nggih buka kayane nek. Oh iya bener aku nek liwat esuk kok buka. Nah, ini sampai jenang Garut jenang sungsum kalian punten. Senang sungsum wonten nggih. Wah iku senengan kok. Ampoke ya nek. Mboten lah pokoke Oh, dalu. jenang-jenangan. Oh nek ampoke dalu. Gorengannya apa ini ya? Entek. Telas nggih. Biasa napa mawon gorengane? Nggih ote-ote, gedak pisang goreng, kadang mie tape. Adem-adem kok ote-ote to. Telo apa ora enek, Mbak? Tak telo goreng. Mboten. Telo rambak. Telo apa puhung ngono ya meneng ngarani. Napa ngarani telo kaspe puhung? Mboten nggih telo sepi. Wong tiang iko. Etanan Nggih tiang nek. lor. Telo telo rambak. Nggih. Makane istilahnya puhung keju ngono ya. Itu apa perapatan bening? Rapatan Sambirejo. Sambirejo iki ne. Iki
Kene mlebu ponggok, kono mlebu totogokan. Kene mlebu ponggok pisan. Nggih, ponggok kilen jambak. Iki ponggok iki. Kene iki Iki batasnya dalan iki lho. Lah ini konten tulisane nih kok. Betul Pak Nur. Ojo benake kudu pendekake. Iki ponggok kilen jambak. Buruk. Nek ate nang ponggok dorono. Niku kilen mati. Iki apa iki? Sayure. Oh, sayur. Sayure kates karo loto. Ya. Mitun sing kae, Pak. Sambirajo Desa Langon. Kami rejo ya. Wis arep entek ya mene. Alhamdulillah, Pak. Lari sing sambil kumpul, dagangan habis rezeki kumpul. Bilang ngeten nih kok. Oh, cilot to iku. Gandeng karo cilot. Enak rame tapi tambahan. Aku ya ayu-ayu ya, Pak. Nggih. Sing tuku yo ganteng ayu. Tas. Sampun? 26. 26 sik-sik. Ono. Kuwi ana SP1. Ngandapi gunung. Padha sing anu rada ada titik. Sane mboten mutek pun tunjung sedanten. Kok enak gak ngeten, Mbak? Nyake ndek. Hah? Oh nggih, matur nuwun. Yo. Matur nuwun, Bu. Nggih, nggih, monggo. Bukane jenenge mbok sari ta kok. Iki apa? Oh, bumbu anu pecel to iki. Nggih, nggih. Sudah beli malam ini jenang garut punten nah Jalane kudu abot. lokasinya ada di sini. Iki. Enggak. Saya tak kenal. Bisa enggak? Oh, wis iso. Wis to. Wis. Oke. Nih, sik ndelok lokasine. Ku teblok gak? Gak aman. Nah, itu lokasinya ada di situ. Di perempatan di Dusun Sambirajo, Desa Langon. Nah, ini Kecamatan Ponggok. Kecamatan Ponggok. Saya urung iki lho. Alah, Sik rame. Wis yo yo sudah. Rewit. simpen. Coklat kayak iya kayak jenang grendul ya. Iya. Nek jenang grendul cuma ono apa grendul-grendule apa. Penting-penting ya. Nek jenang garut mek
jenenge to. Jenenge Iki to. jangane ngono iki. Heeh. Ane kates. Sampeyan gorono kabeh kuwi karo jenenge Garut kuwi. Jangane kates endeloto. Kalah wong lek tuku ngene iki enak masak dhewe. Gumun aja nek tuku kenapa kok luwih enak timbang masak dhewe ya? Mbuh. Apa meneh tuku tapi dipangan di warunge iku luwih enak timbang tuku digo mulih. Wah enak jeneng Garut e. Iya sih. Endul. Untuk obat emah. Loro emah. Wis iki lho arepku tak golek ning ndi anune. Dane yang disokne kabeh. Iki kan kates. Nah wis. Jeneng Garut. Si wetok apik kan difoto yo. Jeneng Garut Endul. Endul mar kiul-kiul. Oh, apik to. Oh iso e. Padahal kok apa? Iki ne yo diilangi. Sarung. Anune iki yo background-e. Anget sih enak. Wis anget to. Anget enak. Iki to. Nah, wis. Tinggal lontong itu. Arek lontonge arek. Tok wis sing garane warek lontong ya habis. Kabehne ana iki diduwe wae. Dah, bautnya habis.